kawruhana sejatining urip pira aneng alam donya kebasan mung mampir ngombe umpama manuk mabur lunga saking kurungan niki aning endi paranyo ayo nganti kaleru umpama wong lunga sanja jan sinanjan rawuh mesti bali mulih mulanyo iki menika mbak tembangan naming menika mangko pitutur dumateng sedaya umat sedaya titahipun Gusti sedaya manungsa gesang wonten alam donya menika dipun wastani bebasan mung mampir ngombe sepinten dangunipun ya gesang wonten alam donya monggo sami majinamat dan daya dinayan sami rukun manunggal den perlu benten-bentenaken dhateng asor luhuring derajat cendhek dhuwuring pangkat sugih miskining bondo sedaya menika sami-sami umatipun Allah boten perlu dadak benten-bentenaken tumraping kapercayan tumraping agama boten perlu benten-bentenaken sedaya menika kantun tumindak budi pekertinipun saben dintenipun supados sumangga sami tumindakaken temen jujur suci mboten melok-melek dados ing sanes kandhani sabar narimah mboten perlu nggadahi watak ingkang sumbar sungaran ngendhelaken kesucianipun ngendhelaken kepinteranipun boten kenging sedaya menika namung nyawa gaduhan bondo titipan pangkat sampiran sami dipun pundhutan Gusti menika namung kantun ngunduh dhateng uriping pakating nalika gesangipun wonten alam donya tumindak pun sae njang tembe mungkinipun wonten alam kelanggangan nggih mangke sae putra ayah nggih tansah sae mbangun miturut yang sepulpun tumindak penyeleweng anak turunipun gesang bubar mboten sae alhamdulillah tanjuranipun sedaya tiyang tanjuranipun becik ketitik ala ketara mila wonten aksara Jawa Caraka Tata Sala padha Jayanya menika iki pun kusut menika artinipun ana caraka ana tegesipun sampun ngarani ana caraka menika utusan nggih tiyang menika kina dados utusaning pangeran Tata Sala Tata Datan Swala boten kenging swala kedah gesang wonten alam donya saged nentamaken caket ingkang gemelar tindak sae tindakan temen suci jujur sudah tanggung jawab nek sampun gadah anak cucu keluarga tanggung jawab dhateng keluarga madosaken nafkah dhateng keluarga niku datan swala nata padha jaya
padha sampun ngarani Jaya Pengpengan. Dados sedaya tiyang menika sami padha titahipun Gusti. Kuwi tiyang menika ampun ngantos Peh Jaya Pengpengan tegesipun mboten kok ngalahaken dhateng Soma menika mboten tegesipun pengpengana tegesipun saged ngratut nepsu patang perkara wastani ayu amah supiyah amarah mutmanah. Tegesipun ratut pados ndakung sae. Padha monggo Bathara monggo masuk moga raga sukma entah saking raga. Bathara menika bathang kantun bathang. Ya menawi sampun dumugi ning pralaya kagundukan Gusti menika. Nek tumindakipun sae mangke satemungkinipun asmanipun nggih sae kadosta Gajah Mati ninggal gading, Matan Mati ninggal ulang. Manungsa pejah ninggal asma ngarum, tindak sae. Mangke putra ayah tentu badhe sae sedaya. Kulino prihatin ngirang-irangi. Menawi prihatin cegah dahar kirang guling tah melek tindak sae sabar. Enggak ada gayuan menapa kemanten saged kasembatan. Tinggayuh kanugrahan kita dipun lampiraken prihatin kudu ketah ngleh. Syukur poso 3 dina 3 bengi mboten mangan mboten minum. Ingkang neptunipun panggih sekandosa dina sekandosa dalu kadosta. Sasa kliwon neblugi kemis paing niku ketemu petang dina najan ning bleng 3 dina 3 bengi mboten mangan. Wah, dayanipun ampuh menika tentu badhe kasembatan. Putra wayah badhe mangke mulya pendak wetonipun syukur poso dina sedalu. Wong poso niku sing sae niku nggih mulai jam 6 buka nggih jam 6. Nek ngeblung 3 dina 3 bengi nggih. Ngeblung mboten nedha mboten minum tentu sae. Atus mengaten atur kula mboten lepatipun atur kula nyuwun pangapunten sedaya sami mirsani hidup kula tansah pinaringan sehat panjang umur mulya kangge pados rezeki amin amin Allahumma amin. Tur nuwun.